Waduh dong. Kabeh semalu kabeh, Silvi yo ngono, Iva yo ngono. Lah kuwi ape gandeng karo sapa nah lho. Lah Iva tak boti, Silvi demen aku. Lah tapi kok akhir-akhirnya koyo ngene kabeh. Iki piye terusane dong? Aku ana solusi yo dong. Tapi krungu-krungu ayu koyo dadi rondo ya. Ya jelek cedeki ayu ae yo. Wis ngincer dhewe wis suwi lho. Iya, maknoku yang tak diketane lah kok karo awakmu ki mung ceritane. Awakmu ki kancaku lho, kok gandeng karo kuwi. Saya toh. Bukane ngono. Aku lagi temen. Lah sampean ra gandeng karo Yoga, berarti sampean karo aku ae.